tulis sing kitungku kanggo sira absahari ning kalbu esmekang manis madu dasar ayu parasmu kantan polayu mas sesotyan ning ati ya apa iko kang sawiji langit bumi kang nyekseni nalikane ngucap janji ana lati yo mong siji sesotyaku memanemu mumi mas wong ayu panyuwunku mukane mas ora lali marang janji setiamu kabeh kuwi muspro eling kalamun kuku sing tresno wis tak coba nglaleke sliramu nanging tak lali-lalitan bisa lali iki tulis sing kitungku kanggo sira absari ning kalbu esmekang manis madu dasar ayu parasmu kangkang polayu sesotyan ning ati ya apa dika kang sawiji langit bumi kang nyekseni nalikane ngucap janji ana lati yo mong siji sesotyaku memanemu mumi mas wong ayu panyuwunku mukane mas ora lali marang janji setiamu kabeh kuwi muspro eling kalamun kupu sing tresno wis tak coba nglaleke sliramu nanging tak lali-lalitan bisa lali iya mong siji sesotyaku memanemu mumi mas wong ayu panyuwunku muga limas ora lali marang janji setiamu nanging kabeh kuwi
tak